Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para kadang sederek, mugi-mugi tansah pinaringan panjang umur, selamat, sehat, mugi tansah raharjan. Menika nglajengaken ingkang sampun dipun wedhar ilmu hakikat Jawa dugi Hana Caraka Data Sawala. Ha uripku cahyaning Gusti Allah. Na nur urip cahya wayangan. Ca cipta rasa karsa kuwasa. Ra rasa rumangsa kang tanpa karsa lan niat. Ka karsa kuwasa tetunggaling pamrih. Do dumati kang tanpa kinarti. To tetep jumeneng ing zat tanpa niat. So sifat hana tanpa wiwit. Wa wujud hana tan kena kinira. La lali eling wewatesane. Dalu menika badhe wedhar padha jayanya. Po papan tanpa kiblat. Manusia tidak memerlukan arah atau tempat tertentu untuk mendekatkan diri ke Gusti Kang Maha Welas Asih. Selanjutnya do dhuwur wekasane ndek wiwitane. Dalam ajaran agama apapun ada aturan-aturan Tuhan agar kita selalu ingat atau wekasane atau ajaran agar selalu berbuat kebaikan, tidak boleh bersula atau tidak ikhlas. Jo juwing kawula lan Gusti, karena Tuhan Maha Agung atau Allahu Akbar atau Maha Besar, Maha meliputi segala makhluknya, dan tidak ada satupun makhluk yang luput dari pengawasannya. Selanjutnya yen rumangsa tanpa karsa. Semua manusia hanya bisa upaya dan usaha. Selebihnya yang menentukan Gusti Kang Kuwasa. Nyoto tanpa mata, ngerti tanpa diuruti. Karena manusia diibaratkan jadi wayang, ada yang menjalankan. Selebihnya kita hanya menentukan atau kita tinggal menentukan apa kata hati kita. Nah, itu wedharan padha jayanya dan maksudnya. Surat ini mau nanya, apa sama jumbuhing kawula lan Gusti sama keris manjing narongko? Sama, maknanya sama. Allah itu lebih dekat dengan urat nadi atau sangat dekat. Maknanya sama. Cekap semanten riyen para kadang derek sampun dalu menawi tasih wonten pedal saged dilajengaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.